kagiat risang kapirangu rinengkol kinempit kempit ya sang araksi bawana oh ya ki tukang walang ati Yoki tukang sing tias Yoki tukang walang ati Yoki tukang ki kudu gerit oh
aja dhisik. Ayo. Oh kira-kira aman. Ayo. Yo tidur. Ya, seksi. Yo nek wis aman. Ayo salto ke dhuwur. Yo, ayo. Nyuwun dongane panjenengan sedanipun Anoman badhe Cukir wali. yo yo Ijek siji widodarine Mas. Ayo. Dikowo nepas sandrahan. Ayo. Wah, ora tahu-tahu dipopok. Ayo. Ape mbok gowo nek diwi, panggonane nang dhuwur kene. Mana man, ayo. Panggonane nang dhuwur kene man, anu man. Kuwi ora bener. Aru. Panggone nang kene. Oh. Ah. Ah. Ayo diunggah no. Yo. Dikenalno karo bapak-bapak karo ibu-ibu ngono. Nah, video dari siji kuwi jenengane Mbak Liring. Ya. Wah, kleru sing dirangkul. Yo. Ya. munggah noman Kleru. kaya manggul ayu wae to man Bener sama buri yo. Sama buri. Wah. Kleru bener. man aduh Wah, Anoman cerutak ora bener yo. Ayo. Buka identitas. Bapak-bapak ibu-ibu, nabade mirsani inggih menika piyantunipun Anoman saking Joglo Sukorejo. Hei, oh iya, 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 hei, ah, hei, ah, hei, ah, hei, ah, hei, ah, hei, ah, wah atraksi ya. Hei, berani wae man ojo diserongkot. Bangkaane loro. Yo, diubah nah yo. Hei, ah, hei, ah, hei, hei. Ya. Yo, penekan dhisik. Oh, ape golek jambu. Anoman ape golek jambu. Nah, jenengane kethek. Senengane penek. Kowe ora ana jambu ya, anane dong jati. Anoman menika nak pas pentas dadi Anoman Bu. Nanging nek ora pentas pas prei dadi tukang tratang. Ya. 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 Wah. Suwe-suwe lepok. lempong man Yo, tepuk tangan ya, ibu-ibu, yo, bapak-bapak, yo.
saking grup Campur Sari, Hera saking Penawangan.